Gak masuk akal blas. Oma pengen ini regone mek 235. Duduk DP iki memang didol cash regone 235. 5 kali 10 dengan jenis rombeng nek dodolan. Gak masuk akal blas. Wis ta lah. Ono ruang tamu dore yo. Tonggo yo wis ono, gak tonggo ambek demit, gak tonggo ambek dalbo. Penasaran ya apa jerone? Aku ya penasaran rek yo. Soalnya murah pol, mbuh heran aku. Biasa nih nek dodolan ngene iki rek yo. Lumayan aku, iki murah 235. Loh, wah ngene warnane biru yo. Birunya cintaku padamu yo. Tron karpote gede. Ono ruang tamu odore isian. 235 lho. Ono ruang tamu odore batas kota Surabaya. Cidak karo Citraland lho rek yo. Apik pol yo. Fase depan nih cak lho. Ngono cak. Kuwendeng. Dah yo. Kusene yo aluminium yo. Lawange kayu jati. Rene gak mau cak ruang tamu nih lho, gede mau welip dukur yo. Ono jendela permanen lho ngono iku yo. Lanjut nang kamar ya rek yo. Kamar ya jejer. Lagi kamar pertama nih rek yo. Lumayan gede. Kena kayak ciri gaya helikopter. Lho, drone jendela nih. Iki wong nih garo dikira nih lawang. Saking gede nih jendela nih. Wah, pi omah iki. Kamar jejer. Iki lampu nih sik durung kena rek yo. Soalnya listriknya sik dipasang iki. Lah, kamar kedua nih wis ngene iki peteng sepurane yo rek yo. Soalnya apa? Aku nyalano lampu iki digesetrum. Rini yo cak. Kamar mandi nih. Lho, wong 15 yo sik emot nang kene iki. Klosete kok kloset duduk yo. Wis keramik anti rembes yo. Lho, dapur cak. Wastafel yo. Dapur lho. Masih sampe joget-joget tuh kene ambek DJ-DJ-an ngene-ngene yo. Pangga enak rek yo. Lho, wis tak fiber tadi gak petengan. Tak sepiro nang ngarep cak. Peteng nang kene cak sawangane. Lho, tonggo yo wis ono ngarep iku Pak Dew. Nah, wis rek yo. Oma gak masuk akal iki tuku regane 235 ukuran 5 kali 10 lokasi nak Banyure Pakal Beji PDAM. Nek karo lokasi ki wis gak usah muter-muter dhewe sampean WA. Maskur aku ape survei diterno gratis engko awakmu ndelek-ndelek dhewe gak ngarep ketemu yo. Soalnya ki lokasi ini kita rahasiakan. Wis ngono info aku nek pengen takok-takok survei lokasi langsung WA nomor ono bio profil. Kalau sungkan gak usah isin tak. Tunggu seranganmu kabeh urip songo-songo kurang siji swarga. Bye bye.